Lah aku ganti pateni asline ya. Je, nyuwun tintingane, Pak. Kene apa kono? Dalem? Kene apa kono? Oh. Wes sing ngudang manuke aku tak nguran-urani. Nggih. Aku ya ora padha kancane ya. Gegarane wong akrami tutu pondok tutu rupa amung ati pawitan luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel ka lan kena tinombas aharto Esuk awan neng omah wis ora krasan kaloyoran anggoleke sing tak sayang mobang midaranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi paneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencot neng abang kegancangan kegancangan tak rindhe saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan ela kae tak suwun mbok aja ngiji kodang kuning agawe pikirku komeng yuk seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding selirane nora bakal ati kok kekewang liyan yen si podang antutut ati kebranan ora mendang atiku tansaya ndegrang pasranane sun pikatulo teng kena yo Wahyu las
bangi iman yen nganti leya kang nyayang leyang tak sawang mencak neng apa kegancangan tak rende saka kadoan sarwi ngocek dheweke ngale pencoan Ilakae tak suwun bojong iji Modang kuning agawe pikirku komeng Seret ireng tak sawang tambah manis Ibu bunga yen ngakon nyanding slirane Nara bakal atiku kekewang leyang Yen si podang andutut ati kabrantan Ora mandya atiku tansaya ndetrang Pasrangane sun pikatku luteng kendo Iso ku ecer kabeh. Nggih. Kopi di wedangipun kopi dipun unjuk rumiyin. Heeh. Heeh. Pripun so? Kanca-kanca sinaoman lor miku? Iki. Ya sepira malih para tamu mbok bilih sing mirunggan. Heeh. Ing mriki kula sakanca atur panglipur mbok bilih badhe pasuwung dara sewanten. Heeh napa panjenengan lagon ing mriki sametok ing gati sawege ederi sak mampune ndangdut nggih asal gending Jawa nggih saged kasemanggaaken mengke mriki nyelak nyaketi lenggahipun kanca-kanca saking Wahyu Laras.